sakniki Bu kirim donga leluhur istiqosah donga kita sedaya mugi-mugi dikabuli dening Allah. Allahumma amin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watida idza da'ani fal yastajibu li wal yu'minu bi. Aturipun Allah wonten surat Al-Baqarah, menawa hambaku hai Nabi Muhammad bertanya tentang aku, maksudnya aku niku Allah, tentang aku yaitu katakanlah bahwasanya Allah niku dekat. Apa Bu? Mbak? Dekat. Allah niku dekat lan ngabulke donga dumateng hambanipun ingkang purun donga. Wal yu'minu bi, syarate niku iman atau yakin. Dadose ingkang kita waos duwaya niku wau namine donga. Lah insyaallah niku dikabulne dening Gusti Allah. Allahumma amin. Sewu Ibu, kita wau sampun maos salah setunggaling niku ayat kursi. Ayat kursi niku wonten juz 3. Nggih, kita sampun melalui nggih. Juz 3 niku surate namine surat Al-Baqarah ayat 255. Lah salah satu fadilahipun nggih menika punya keistimewaan. Salah setunggal itu penjagaan. Apa Ibu? Penjagaan diri dari segala macam bahaya. Baik itu dari manusia, dari jin, napa setan ingkang nejo elek dumateng kita. Nek menawa kita purun maos ayat kursi niku pasti dilindungi dening Gusti Allah. Terus sinten mawon purun maos ayat kursi niku ayat ingkang paling agung wonten Al-Qur'an niku ayat kursi. Sinten mawon ingkang purun maos ayat kursi mantunipun salat wajib napa istighosah ngeten niku jaminane nomor setunggal man qira'a ayatul kursi maka jaminane dakola jana masuk teng surga. Allahumma amin. Terus nomor kalih niku menawi benjing niku ngalami pun badhe sedo niku dijamin dening Allah dalam keadaan husnul khotimah. Ngoten nggih. Terus wonten malih sinten ijazahi guru kula sinten ingkang sedo nek sempat kapanipun kain kapanipun nggih Bu mori kapan kados Mbah Inem nggih ngoten niku ditulisi ayat kursi pakai air kalih napa niku kapur halus dicelukne disentuhne teng tubuhe wektu dikapani niku dijamin oleh Allah mboten disiksa teng alam kubur. Lah niku sesuai amalan. Kadang niku tiyang niku digawe lali gak ditulisi. Nek niku kok sempat ditulisi, memang sampun rezeki nipun. Kados alhamdulillah nggih Mbak, yen Mbak Inem saged ditulisi niku berarti sesuai amal ibadah ipun. Mugi-mugi bener-bener dihindari dari siksa kubur. Berarti pikantuk nikmat kubur. Alhamdulillah. Dadose nggih ingat-ingat nek menawi kula boten saged nulisi napa boten sempat panjenengan pun kula paringi pirsa menawi wonten sedereke sinten mawon ingkang sedo disempatne napa teng kapane ditulisi ayat kursi disentuhne tubuhe pun dikapani nggih Bu nggih di wonten nika dilebetne niku diparingi toya kekne mangkok napa lepet diparingi kapur halus kang jari ditulisi disentuhne seluruh tubuhe. Lah niku dijamin insyaallah napa jasate niku mboten napa disiksa teng alam kubur. Niku ya kula nggih pengalaman niku jamaah niku diwehi ijazah niki ya Gus Ilyas. Niku sing ditulisi niku istrinipun tiyang istri. Lah pas 2 tahun kemudian bapake sedo to nggih, kubure niku didudah. Waktu kubure didudah niku masyaallah tibake kapane nggih masih utuh. Karena apa waktu sedo niki ditulisi ayat kursi. Terus istrine sing badhe sedo niku nggih ditulisi ayat kursi. Kejadian iki teng Sidoarjo. Ngoten nggih Bu. Lah makane iku monggo niki kita pun ngertos ilmune monggo menawi nek wonten sederek kita napa sinten mawon ingkang sedo ditatakne nggih tulisi ayat kursi menawi boten saged nyuwun tulung Mbak Paten pas kula wonten nggih insyaallah nggih badhe kula tulisi napa teng Kak Modrine. Ngoten nggih Bu.
ngesakne to nggih. Nah niku monggo kita usahakan. Terus fadilah ayat kursi malih niku kanggone tiyang hamil no sewu nggih. Niku mulai diwaca insyaallah diparingi kekuatan, diparingi bayine teng jero selamat. Tur benjing nek dadi lare niku lahir insyaallah mboten saged bohong. Apa Bu? Berarti larene jujur. Lho Mbak kadung lahir piye lali? Mboten senapa sakniki diwacane nggih Mbak. Pau wonten sing napa niku amalan badhe ujian niku maca diwacane subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Diwaca ping 7 disebule kan air diumbekne yogane napa putune sing badhe ujian. Insyaallah diparingi cerdas. Niku amalan nggih Mbak. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Azizul hakim sebab niku isim laduni. Nek sing teng Al-Qur'an azizul akan antal alimul alim. Nah niku karena niku amalan antal azizul hakim. Dan dia sakit dipahami nggih. Mangke sinten mawon nek pengen anake putune cerdas diwacane niku. Dan kali mana kan ayat kursi nggih. Ayat kursi wau merupakan ismu Adam. Artine asmane Allah ingkang agung. Ngoten lho nggih. Terus selanjutipun menawi kita gadah toko, gadah tanduran, ben boten diserang homo, napa toko ben boten disalahi tiyang. Lah niku diwacane ayat kursi saderenge kita maos Fatihah dikirimi dumateng Rasulullah ila atur Nabi Mustafa apa nek boten saged ya atine dumateng Rasulullah. Terus Syekh Yasin, sinten Bu? Syekh Yasin terus maca Fatihah ten niku nggih Rasulullah kali Syekh Yasin maca ayat kursi jumlahe ganjil iso 1, iso 3, iso penggang gangsal disebulne teng jari. Lah napa sing badhe di napa niku pageri sapa badhe mageri padanan sen. Ben boten muncul. Ben boten selingkuh, boten nggih saged nggih Bu. Niku anake ben gak muncul ae. Diwacane ayat kursi. Anake ben pergi-pergi, tandurane ben gak ditapangan hawa. Nggih ngoten diwacane kursi. Carane wau nggih. Fatihah ngeten sret. Pamane toko, warung ben gak disalahi wong. Kadang nek toko buka tapi kadang disalahi wong ketoke tutup. Bapakane ngoten nggih. Nggih ngoten niku lha ben boten nggih ngoten diwacane ayat kursi. Kados wau carane. Mangke disebule tak jari ngoten terus pokoknya ngeten sret dipageri. Nek tuwang nek tiyang nek ngarani dipageri. Ngoten nggih, Mbak. Magere gak mboten mageri pring muncul. Lagi. Lah Mbak aku duwe pelem jambu dicolong wonge. Tak wacane ayat kursi ora mempan. Lah sebabnya niku makhluk kasar. Nek masuk makhluk halus dinapa wacane ayat kursi. Nek makhluk kasar sing sirahe reng ayat iki kuat lempari kursi. Lah yo. Nggih ta? Nek kok nyolong ayo wacane kursi ora mempan ya kursine disawat. Nggih Mbak nggih. Guyon nggih. Nah, kata niku gunane ayat kursi. Asmane Allah ingkang agung. Nek la ilaha illallah niku nek ditimbang dunia sak isine niku petala bumi langit 7 niku isih abot bacaan la ilallah. Tapi nek ayat kursi dunia seisinya itu nek disambung bisa nggih Bu? Disambung ngeten. Iku ijik dawa sambungane ayat kursi. Itu agunge nggih. Nah, tiyang kenging santet, kenging tenun niku diwacane ayat kursi ping 7. Nek pas maca kidduhuma, artine kiddu niku lak menjaga nggih, Mbak. Niku mboten ambekan. Nah, ngoten lho insyaallah diparingi waras. Ben gak nek santet tenung, Bu. Nek badhe film diwaos ping 3. Pertama maca kulhu ping 3. Astagfirullahaladzim ping 3, sholawat ping 3, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah ping 3, ayat kursi ping 3. Terus disepulin tengah diusapne seluruh
tubuh. Insyaallah dijaga dening Gusti Allah. Umpama sak waktu mati, insyaallah benar-benar dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Saniki wonten cerita kecil nggih, Bu. Lah niku sahabat Nabi namine Ubay bin Ka'ab. Niku jaga kudane isine niku gandum nek cara jenengan ngarani apa parine nggih. Gandum itu bahan pembuat tepung. Dan niku dijaga. Lah bengi niku kok enek bocah jupoki, bocah remaja dijupoki disingkret. Ben bolak-balik sampai telung bengi kok berturut-turut nyolong terus ta iki. Kali Ubay dicekel tangane cek. Tibake tangane niku berupa buluan anjing, tangane anjing niku lho. Kersa anjing Mbak nggih. Niku terus ditekoni. Hei di sana, sampeyan ki makhluk jin apa menungso? Jin. Napa Bu? Jin setan niku lho. Lah nyapa kok sampeyan cukup gandum bapakku? Aku sampeyan ngerti bapak sampeyan tiyang seneng soda. Ubay bin Ka'ab, berarti bapak namine Ka'ab, sing ngomong niki jenenge Ubay. Lah ngoten. Terus wis sampe tak aturne Rasulullah, ben diukum Rasulullah, jin. Ojo aturne Rasulullah, aku wedi jine niku ngoten nggih. Nangis rene. Wis tak duduhi amalan, tak wi kelemahanku lah. Kelemahanmu apa? Ben gak diganggu jin utawa diganggu setan. Maca ayat kursi. Lah kelemahan jin kuwi. Jin atau setan nek diwacane ayat kursi kebakar. Artine napa? Mati. Ya, tapi pun saged dipahami nggih. Nah, ceritane niku. Ngaten katose begitu besar bacaan ayat kursi. Niki katose mulai ayat kursi niki namanya doa penjagaan. Apa Bu? Doa penjagaan. Terus selanjutnya bismillahirrahmanirrahim la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Niki penjagaan perlindungan dari segala macam bahaya. Kita masuk nggih bahayane saking jin, saking manungsa, saking kecelakaan, saking apa mawon, kehilangan benda ben boten ngalami bahaya, boten susah. Dianjurne maos niki pagi dan sore. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ketiga nggih Bu nggih. Insyaallah kita kuat sakti maksudnya ngoten iki penjagaan. Lah artinya gini iki bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut namanya Allah la yadurru ora enek sing bisa membahayakan fis sama ning langit utawa ning bumi kecuali niku ijine Gusti Allah. Bahwa Samiul Alim, Allah itu Maha ngerti lan Maha mengetahui, Maha mendengar dan Maha mengetahui. Artine niku. Dipun saged dipahami nggih Bu nggih? Nggih. Loro ayat kursi kalih bismillahirrahmanirrahim. Niki penjagaan. Mungkin kita saged memahami lan saged ngamalne lan bener-bener dilindungi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Sampun saiki ngaji. Monggo dibuka kitake. Kita ngaos niki juz 3 surat Ali Imran. Monggo dibuka surat Ali Imran. Sampun kangge? Nah, kemarin kan Zuyin alinas. Saniki mulai ayatnya ayat 16. Sampai pagi Mbak. Sampun ayat 14 nih. Kemarin 14, 15 sekarang ayat 15. Sampun 16. Bismillahirrahmanirrahim. Maka sekarang Mas Dasmara. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran ayat 16. Halaman 126. Alladzina yaquluna wong-wong kang padha ngucap Rabbana innana yo pangeran kula sesungguhe kula iku iman kawula amanah iman kula fakfir lana mongko mugi ngapura panjenengan dhateng kula dunubana ing pira-pira dosa kula wa qina adzabannar lan mugi-mugi ngreksa panjenengan ing kula ing siksa neraka. Iki
Lajeng ayat 17 as-sabirina kang padha sabar-sabar kabeh was-sadiqina lan padha temen-temen kabeh bil ashari ing dalem wektu sahur. Keterangane ayat 16 kali 17 baripun ya iku wong-wong kang padha ngucap Rabbana innana amana faghfir lana dzunubana. Iki donga niki. Ayat 17 iya iku wong kang padha sabar nglakoni taat lan ngadu ngedoi maksiat kang padha tumenan imane kang padha ngabekti kang padha ahli sedekah tur kang ahli istighfar ing dalem wektu setengah wengi. Alhamdulillah, monggo saking niki kita pahami. Kemarin itu ayat saderenge niku zuina linnasi kukusawati minanisa didadekne indah pandangane sedaya manungsa niku dumateng wanita, dumateng anak lanang, anak wedok, terus dumateng napa niku kendaraan, dumateng hewan ternak, dumateng sawah. Dari kamataul hayatin dunia yang semuanya itu niku semua hiasan dunia. Lan ning asane Allah niku tempat kembali ingkang sae. Artinya nek kita bener-bener amal ibadah sae lan bisa bener-bener njenjing sedone husnul khotimah, amal ibadah sae niku lebih utama dari perhiasan dunia. Terus sebaik-baik ini niku tiyang ingkang bertakwa. Lah bebalasane tiyang ingkang takwa niku surga. Lah di dalamnya wonten sungai yang mengalir di bawahnya dan disediakan istri atau suami ingkang suci. Keterangan sejarahnya nggih. Terus wong kuwi wong sing sapa ae Aladina. Ngono lho nggih. Niku tiyang ingkang wong kang padha ngucap wong sing entuk wong takwa niku wau ingkang purun ngucap nggih menika bacane pripun wae Rabbana innana amana faghfir lana dzunubana faqina adabana. Dadi ayat niku nyambung kali saderenge sing diarani wong takwa tadi wau nggih niku tiyang ingkang nggih purun donga niku nyuwun napa ngapura dumateng Gusti Allah lan nyuwun supaya dihindari saking siksa neraka. Terus lanjutnya wong selain tiyang niku wau nyuwun ngapura sing bener-bener jaminane pikantuk surga niku as-sabirina yaiku tiyang ingkang sabar. Sabar itu nglampahi perintah Allah, sabar ngedoi larangane Allah, lan sabar ngadepi ujiane Gusti Allah. Mboten nggih Bu, sabar niku wonten tiga niku. Wasodikina lan wong kang ingkang temen-temen niku wong sing sungguh-sungguh dalam keimananipun, sungguh-sungguh dalam ibadah. Dan itu benar-benar pikantuk jaminan surga. Kadang jenengan sungguh-sungguh bengi-bengi ngantuk-ngantuk kok niat napa niku ngaji, niat kirim donga, niat ngaji Quran sak maknane. Lah niku diarani tiyang wasodikina. Menawi balesane kita sedaya panjenengan sedaya niku surga iki berarti sampun bener sesuai surat Ali Imran ayat itu 17. Allahumma amin. Kata nggih Bu, wal qanitina lan kang padha ngabekti niku taat dumateng Gusti Allah. Wal mufikina lan kang wong sing seneng sedekah. Lah sedekah niku iso senyum nggih Bu, nek ra duwe duit, ra duwe panganan, senyum niku nggih sedekah. Senyum nggih sedekah. Ada umumnya sedekah nggih harta, benda, uang, tenaga, pikiran niku namine nggih sedekah. Nyingkrene watu saking dalan ben gak kesandung wong niku namine nggih sedekah. Ngoten nggih?
wal mustakfirina lan wong kang padha nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Dadose kesimpulanipun Allah niku jamin maringi surga sing mengalir di bawah sungai-sungai lan wonten suami atau istrine dijamin niku sae suci. Niku kanggene tiyang sinten? Jawabane tiyang ingkang apa setunggal tiyang apa sabar basirum bil ibad. Melihat Alladzina yaquluna rabbana tiyang ingkang purun donga Rabbana innana amana faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Nomor kalih tiyang ingkang sabar. Nomor ketiga tiyang ingkang apa? Temen nglampahi apa agamane Gusti Allah. Wal qanitina lan ingkang yekti bakti dumateng Gusti Allah. Nomor selanjutnya tiyang ingkang seneng sedekah. Lan terakhir tiyang ingkang seneng nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Bil ashar ing dalam waktu sahur. Sahur itu berarti menjelang apa Bu? Subuh. Berarti waktu sholat tahajud. Metu tenjawi terus maca apa ngene kok? Rabbana ma khalaqtaha badila subhanaka faqina adzabannar. Sinten mawon ingkang purun maos niku diparingi fadilah keutamaan padha karo ibadahe para malaikat. Artine mesti dikabulne dening Gusti Allah. Terus niku terus donga. Bar maos wonten donga hajat-hajat kita napa? Wonten nggih Bu? Monggo kita saged istiqomahaken insyaallah bener-bener dikabulne dening Gusti Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Dipun saged dipahami nggih Mbak Bu nggih? Dados ngaos kita surat Ali Imran ayat pinten wau? 15, 16, 17. Itu keterangane tiyang ingkang bertakwa, ciri-cirine niku wau ingkang langsung pikantuk balasan jannatun atau surga. Alhamdulillah. Diangen-angen nggih, Mbak. Nggih, Bu. Diangen-angen wong ngaji mau ngono. Alhamdulillah. Tangga ati iku limo ya warnane maca Al-Qur'an angen-angen sakmanane. Kata dia angen-angen sakmanane. Terus nomor kalih salat wengi ingkang suwi. Salat artinya salat apa? Salat tahajud. Terus wong kang saleh kumpul lono. Mungkin kita saya termasuk ingkang saleh lan salehah. Karena awak yang saleh-saleh kan niku Bu, ati ayem sebabnya sing diomong eling dumateng Gusti Allah. Tapi nek amor uang sing diomong donyae malah ati sumpah nggih. Tapi nek eling ning Gusti Allah, kita niku sing enekne Gusti Allah, donya ki mung titipan, besok dijali pertanggungjawaban. Nek ngoten ati ayem. Terus napa boten Bu? Nggih. Lanjute weteng pira ingkang luwih berarti poso. Itu kanggo ati. Nek atine sumpek dienggo poso, insyaallah badhe napa sehat sembuh tenang. Selanjutnya dikir wengi ingkang suwi. Boten wengi siang nggih dikir ya Bu. Sak waktu dikir itu sewaktu nek kita timbang nganggur nih ya maca Allah napa nggih niki sedaya namine dikir. Insyaallah niku obate ati. Alhamdulillah. Pun monggo kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna
Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten ibu mbak-mbak sedherek-sedherek ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi diiringi dengan ridhonipun Allah wonten kina lan manfaatipun wonten kirang langkung nyuwun pangapunten lan matur suwun. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.